Durung sauta ranggonku miling jangkung upati manungsa kang nandhang Sukerta iku ana satira kakah perkasa sapa iki? Yen kowe takon marang aku aranku Tuna Bapa. Loh, Tuna Bapa. Iya. Kowe werdine piye? Tuna tesih rugi, bapa wong tuwa rumangsaku rugi dilarake ibuku Surati nunggon bapakku. Mergo aku ana jroning kandhutan iblis tinggal mati bapakku. Wah, ladalah iya. Anjur sira jeneng aku Bathara Kala. Melek netramu bala kopok aku ya kuwi. Muring ngacep padha bakal golek manungsa kang nandhang Sukerta kaya kowe iku bocah unta-anting. Tunggak ing arep tegese kowe anak ijen ora ndek tunggalan kowe lairmu wong bapak wis mukaning pati mula kowe dadi panganku. Yen ngono ku arep bathok arek iya. Tak pangan dina iki janjian kok cetak kok suwek telak mojo tak badhe ngosing wae. Wah. Wah. Waduh, aduh. Ladalah. Kae mau ketok elo malame bareng tak cakot ketrat-ketrat kaya nyokot relung tuku rambal kabeh. Iki ana menungso ngaglah malang kadakno ngarepku sapa iki? Yen kowe takon marang aku aranku Bapa Tuna. Loh, Kama Tuna Bapa iki Bapa Tuna mung diwalik wae to iki. Kok gek menungsane mamneh ora edep. Najan siji jeneng nangis beda menungsane. Weh, kowe sapa? Bathara Kala. Lah kowe Bapa Tuna ki ordine piye? Bapak. Tuna rugi, bapakku mungsa rugi, ndi anakku mung siji ora ndek tunggal. Ah, ya ngono bocah nak gagah dina iki kowe. Wah.
Aduh. Aduh.